Dewa ki ora kok perkara aku dunak-unak ora Baladewa wawarisa ora. Memang mergo Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong, bapakmu kon ngilo karo cengele. Ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kuwi. Bapakmu ki ra ngilo karo gitoke kok piye? Semari bapakku ini. Sopan sithik, Gong, sopan sithik. Kowe minggatane cerewetmu minggatane. Kok urusane ora usah wedi lho. Semari bapakku. Bapakku aja kok digetak wong. Metu saka omah jigoke kirek-kireke tak beleh kok. Apa? Ha tak kirim kowe kae. Wah asem ora. Tak pangan anakku barang e, Gong. Ora apa-apa, dosa disangga bareng. Sangga bareng dukulmu nocot ora. Aja kok dunekke wong. Wis saiki ngene rasaku kan gunung tanpa guna. Kowe rene ana apa? Didhawuhi dening anak Prabu Baladewa, kon nyekel kowe karo Petruk. Lho tenan ta, Truk? Dilanjutkan pagelaran wayang kulit Semalang Suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Niwang Sukmana Madinara iku ana sasmintaning sun jagat owasisaning Ubatara. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawujeng ngandika Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula. Koko Prabu ing Mandura pengayoman kula. Kepareng ingkang rai ngaturaken masegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Koko Prabu Baladewa jagat owasisaning Ubatara wayah Bathara jagat Pathik Indra Jaladewaku. Ya, Yai Prabu. Akarya bombong raosing penggalih pun Kakang bareng pun Kakang nampa timbalaning kakangku Yai Prabu Indrawati. Asum pasegane Yai Prabu wis tak tampa. Akarya suka marwata suta penggalih pun Kakang ora liwat. Budi astawaning pun Kakang Tampanana Yai Prabu Kresna. Kula pun dinggo jimat paripik dayana ing kasantosan mugi amawakana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Baladewa Yai Prabu Kresna kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ing Brajeng Ndarawati dina samengko iki Yai Prabu Indrawaka nun amit pasang kalimantapit Koko Prabu ingkang rayi garwa rujipun Setyaki kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk kadangipun Kakang Dimas Haryo Setyaki ndak tampa sira ngabekti karo pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Setyaki kula pun dinggo jimat paripik dayana ing kasantosan mugi boten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Dimas Haryo Setyaki wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana ing datul ya Brajeng Ndarawati dina samengko iki. Nadyan ing abdipun Pati Udawa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diweji sembahan kula. Kakang Pati Udawa, nggih kasinggihan mekaten. Kakang Udawa, wonten timbalan sinuwun. Yen kabeh piranganing para nayaka para Punggawa munggahing para kadang sentana ing Ndarawati ngaturke sembah kelawan panjenengan ingsun tak tampa kanthi lega-legawaning penggalih ingsun. Nanging aja lara atimu yen Kakang Pati Udawa ngaturke sembah kelawan Baladewa paripaksa sembahmu ora ndak tampa. Waduh diweji. Lajeng kalepatan kula menapa? Menapa kula nandhang lepat? Upami kula kadak para padosa menapa badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala. Kenging menapa paduka mboten nampi dhateng sembahipun abdipun Udawa diweji sembahan kula ing Mandura. Kakang Udawa wonten timbalan. Nadyan Baladewa saiki wis Nyakrawati mbau dendra minangka dadi narendra makuthaning bangsa ing Mandura. Nanging aku ora bakal lali. Duk nalika aku isih muda tumaruna urip bareng kelawan wong atuwamu ya wong atuwaku bawa sakupa ana Widara Kandhang. Mongko yen ditonton babakan yuswa, diitung babakan umur, luwih sepuh Kakang Udawa tinimbang Baladewa. Mula ora ana jamak lumrahing atase taruna nampa sembahing kadang werda. Dosa apa ingkang bakal tak sandhang? Mekaten sinuwun. Mula aja nganti kleru tampa yen to Kakang Pati Udawa ndak po lamun duwe kelumputan tumraping Baladewa babar pisan ora malah kosok baline
kanggo nomboki kelawan kabecikanmu do nalika kowe nggula wentah kelawan Baladewa sembahe Baladewa tampanana Kakang Udawa. Waduh sinipun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene Paduka tasih emut dhateng lelampahan ingkang sampun kelambah Kakang Pati Udawa. Iya mboten langkung kasih kecakno anggenjengan kula nggadiwuji sembahan kula Kakang Udawa kaya wis ora kurang prayoga praptaning Baladewa ning Datur ya Projing Ndrawati. Nuwun sewu Kaka Prabu ndadosaken gagap gugup guragapan raos sing manahipun ingkang raying Ndrawati. Sasamunipun Paduka tedhak wonten ing Projing Dewaraka mongko tanpa cecala ingkang saderengipun alit utusan gandhek sakembaran atur nawala agengipun Paduka utusan Ayaka ing Mandura maringi priksa bilih rikelenggan menika Paduka badhe kepareng rawuh wonten ing Projing Ndrawati. Saestu ingkang rayi nedya ngrakit rata kencana kinarya amethuk Paduka Kanjeng Kaka Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya mijiki ampian Paduka Kanjeng Kaka Prabu jimat sembahan kula Kaka Prabu pengayoman kula ing Mandura. Kresna iku wonten timbalan ing adawu nadyan nembe kawiyos sing pangandikan wae persasat wis kaya tumplak punjen sinundul puyuh kaya kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu penggalihing pun kakang nanging tata upacara kaprajaning mengkono mau sayektine ora trep lamun sira pisusungake lawan pun Kakang Mandura. Ngelingi nadyan si Adi wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha ning Projing Ndrawati pun Kakang wis minangka dadi nalindra ing Mandura. Nanging rasa pangrasaning pun Kakang tanceping pun Kakang lawan si Adi kuwi ora beda kaya nalika urip ana ing Widara Kandhang. Aja bedak-bedake. Dumesira Yayi wis dadi nalindra pun Kakang wis dadi nalindra. Nanging rasa iki aja mbok kiwakake Kresna. Inggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan cara kaprajaning mengkono mau ora sak trepe lamun sira pisungsungake kelawan pun Kakang ing Mandura sabab pangrasaning pun Kakang pendak-pendak pun Kakang prapta ning Projing Ndrawati iki tanpa beda pun Kakang bali marang Projing Mandura. Semono uga mangsa kala besok yen ana wektu lan titiwanci ingkang mirunggan kula warga Ndrawati bakal tedhak tetinju marang Projing Mandura ilangno jigo lawan pekewu Durgama Sangga Runggi Mandura rengkuwen kaya dene Ndrawati. Kyai Prabu Kresna matur sanget genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Kaka Prabu ing mekaten tumuli kula cemadhong dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene Paduka kepareng tedhak wonten Projing Ndrawati menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para sentana kadang tuwin para punggawa monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang raying Ndrawati Kaka Prabu Mandura. Kyai Prabu Kresna wonten timbalan ing adawu kagiat penggalipun Kakang bareng pun Kakang napak ana ing tapel wates negara ing Ndrawati akeh umbul-umbul ingkang pinajang urut ana ing Kutagara Projing Ndrawati kacena lamun Kyai Prabu Kresna nedhenganake Pasewakan Agung kepasang yogya katujuh ing inu tumlipun Kakang Daya-daya munggah ana ing Datulaya selak nata ling rasa ingkang tan bangkit pinambeng pepanggihan lawan Kyai Prabu Kresna ing Ndrawati. Yayi apan pancen ana bab ing wigati ingkang bakal pun Kakang aturake lawan sira Kyai Prabu Kresna. Mula aja nganti dina dungkap panampaning sira Kyai Prabu. Apa mbok keparengake rada mingset nipun Kakang sowan kula semanggaken Paduka Kanjeng Kaka Prabu. Ya Kyai Prabu Kresna ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kula namung cemadhong dawuh timbalan Paduka Kanjeng Kaka Prabu mugi kepareng ambabarana dhateng ingkang raying Ndrawati. Kyai Prabu Kresna iki wonten timbalan ing adawu. Satempunipun Kakang prapta ning Projing Ndrawati iki ora kok saka negara Mandura. Dadi pangerten sepisan maneh pun Kakang matur satemenipun Kakang prapta ning Projing Ndrawati iki ora kok saka negara Mandura. Mboten saking negari Mandura ora. Pun Kakang saka negara Ngastina. Nalika semono Kyai Prabu Duryudana nimbali kelawan pun Kakang supaya sowan ning Praja Ngastina. Sawise pun Kakang sowan ning Praja Ngastina, pun Kakang didhawuhi dening Kyai Prabu Ngastina supaya nanjihake marang pekabaran iki sebenarnya tumbuk bakul sinambiwara pawarta binandunging Karna. Pekabaran menapa Kaka Prabu? Jagat ing niku berbegen marang umandhanging Kyai Prabu Ndrawati. Ingkang padha ngabarake marang kahananing Kyai Prabu Kresna
Inggih babakan perkawis menapa? Apa pancen kepara nyata? Yen to Yai Prabu Kresna kuwi dina samengko kuwi kagungan putra angkat. Kresna, para Kakewang Sulana, pitakonipun Kakang iki kanthi jujur, aja mbok luwihi, aja mbok longi. Yen pancen iya larah-larahe piye, tumulipun Kakang nyadong timbraning Yai Prabu Kresna ing Ndorowati. Koko Prabu ngantos dumugi wonten ing malingan paduka Kanjeng Koko Prabu lelampahan ingkang lumados wonten negaring Ndorowati. Apan kepara saestu bilih kalenggan sakmangke kula menika anggadhahi putra angkat. Dadi bener pawartosin semebar mau Yai Kresna duweni putra angkat. Kasinggihan mekaten. Lara-larahe piye? Kok sira siadi entuk putra angkat monggo tumrapun Kakang putra ngono kanugraning Hyang Mahanasa. Apa meneh lamun siadi kuwi nyelametake marang anake wong liya ingkang ora diurusi tumuli mbok angkat dadi atmaja. Angkat mau sayekti bakal gedhe ganjarane. Ih, Koko Prabu, mboten kula mundhut putra angkat saking para kawula tuwin para nayaka menapa dhewe punggawa babar pisan mboten. Namung sejatosipun andadosaken kagiat sotaning manahipun ingkang rayi Ndorowati. Nalika kula nedeng badhe manembah ing wanci dalu ngagengaken asmanipun Gusti Manjing wonten ing sanggar pamelengan. Mboten kanthi kanyono-nyono wonten ing mriku sampun wonten satunggiling wanita utawi wanodya remaja ingkang mapan wonten ing sanggar pamelengan tumunten kula dangu. Putranipun sinten saking pundi? Piyambakipun ugi mboten saged matur. Aturipun wanita kala wau kleyang kabur kanginan mendung kebaratan ing pundi dawahipun inggih menika papan dunungipun. Krana raos welas raos sing manipun ingkang rayi Ndorowati tumunten lare menika kula angkat menika dados putra pupon inggih putra angkat kula. Lan sakmangke sampun mapan wonten negaring Ndorowati. Wis mapan ning Projeng Ndorowati. Kasinggihan mekaten. Terus mbok paringi asma sapa bocah mau? Kondang kawenang wonten pundi kemawon Narendra Ndorowati sakmangke kagungan putra angkat ingkang namipun Endang Loro Temon Koko Prabu. Ladala Endang Loro Temon. Kasinggihan mekaten. Nuwun sewu, tepunging wimba rengunging pasuryan kadhi wonten inggih badhe kababaraken dhateng ingkang rayi Ndorowati. Sasampunipun paduka Kanjeng Koko Prabu midhanget bilih ingkang rayi kagungan putra angkat inggih menika pun Endang Loro Temon. Lah iki ngene Kresna. Kepasang yuga katujing inu. Satemenipun Kakang ki ora kok mung kepengin mundhut prisa, nanging uga kepengin nyatakake marang kahananing Yai Prabu ingkang kagungan putra angkat ing ngaran Endang Loro Temon. Wuruhanira Yai. Nalika pun Kakang prapta ing negara Ngastina, pun Kakang pinangisan lan atma jendra ing Ngastina ya kuwi Lesmana Mandra Kumara. Ing nalika semana tak dangu gandrung-gandrung kelawan putri Ndorowati ingkang jeneng Endang Loro Temon. Mula aja nganti kleru pun Kakang nyatakake marang sira Yai Prabu Ndorowati jebul pintenemune Yai Prabu kagungan putra angkat kang aran Endang Loro Temon. Kasinggihan mekaten. Lah yen ngono babar pisan pun Kakang bakal matur sowaning pun Kakang minangka dadi wakil Yai Prabu Duryudana ingkang wigati dianggep bono-bono esuk anjejawah sore tegese aku bakal nglamar marang atmajamu mau ingkang wigatine putramu ingkang aran Endang Loro Temon putra angkat mau bakal tak boyong marang negara Ngastina tak dhawuhake karo Lesmana Mandra Kumara. Mekaten Koko Prabu. Iya. Atmaja kula Endang Loro Temon badhe dipun dhawuhaken kanggo Lesmana Mandra Kumara. Pancen bener mengkono. Mesakno Yai. Najan Lesmana kuwi anak ratu nanging kedunungan sial sebel. Uripe ora kedunungan bejo babar blas. Wis mola wali Lesmana kuwi nggayuh sawijining putri. Ora ngomongake putra satriya, putri Brahmana, putri Nalendra, nanging tansah gagar wigar tenantuk karya. Mula wektu dina iki neng-nengono penangise anakmu Lesmana Mandra Kumara. Dina samengko pun Kakang minangka dadi wakil Yai Prabu Duryudana bakal mboyong atmajamu Endang Loro Temon ingkang wigati bakal tak boyong marang negara Ngastina. Tak dhawuhake ran putra Ngastina ya kuwi Lesmana Mandra Kumara. Nuwun sewu, Koko Prabu. Menawi babakan menika kula namung jemurung ndederek, namung tumrap ingkang rayi Ndorowati tiyang nambut saning akrami menika tumrap kula mboten kok tiyang sepuhipun ingkang jodohaken dhateng lare menika. Nanging lare menika ingkang gadhahi jodho piyambak kanthi tetali raos tresna. Sabab menapa Koko Prabu? Tiyang bangun Bale Wisma
tiyang bangun bebrayan menika menawi kula nuwun sewu mboten wonten talinipun tartamtu mangke wonten bebasan ana temanten sepasar bubar. Gusti tegese piye? Gegaranipun tiyang nambusan ing akrami menika siji seneng, loro kenceng, kaping telune wilujeng, gak pareng kaping papate wilujeng. Menika gegaranipun tiyang ingkang nambusan ing akrami. Sik. Lah mung urut ngono do kleru ki mau. Setunggal seneng, ya, angka loro kenceng, angka telu kepareng, angka papat wilujeng. Tegese piye iki? Seneng. Menika temanten kedah sami-sami tresnanipun sabab keplok menika mboten badhe mungel menawi namung asta setunggal. Tegesipun keplok kedah asta kalih, temanten kakung lan temanten putri kedah sami-sami tresnanipun sabab menapa Koko Prabu? Tiyang Bangun Bali Wisma menika mangke menawi sampun dipun seksekaken wonten ing ulah agama saha tata hukum ing kaprajan tumuli sinebut garwa. Garwa menika kula nuwun sewu. Perong pribadi ingkang wis dadi sak badan. Loro-lorone duwe ancas sing urip lan gegayuhan ingkang padha. Mula yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Menika sinebut garwa. Oh. Garwa kuwi rong pribadi wis dadi sak badan. Inggih mekaten. Loro-lorone duwe ancas sing urip lan duwe niat urip bebarengan. Mula abot padha dipikul, enteng padha dicangking. Kasinggihan mekaten. Wola Praguta kae jare iki garwa sing siji sigar sing siji dawa. Jebul ora kuwi sanes menika kok Prabu. Sabanjure angka loro, angka kalih menika kenceng. Lah sing kenceng apane? Ingkang kenceng tekadipun. Mergi tiyang Mangun Bali Wisma menika menawi boten kanthi tekad sebaya mukti sebaya mati, menika nggih boten badhe prayogi kedadosanipun. Sabab menawi kanthi gegaran tekad sebaya mukti sebaya mati menika bungah susah bejo cilaka sugih miskin menika dipun raosaken sesarengan. Ya bener. Sabanjure ingkang kaping 3 kepareng. Kepareng menika tegesipun njodokaken pinanganten menika mboten kon njodokaken awakipun piyambak nanging ugi njodokaken mara sepuh utawi tiyang sepuh tangga tepalih mitra kawruh sanak kadang sanesipun. Menika kedah sedaya kepareng menawi tetela mekaten badhe kathah pandonga saking sanak kadang mitra kawruh Muda Werda ingkang dayani anggenipun gesang bebrayan menika kala wau nir ing sambikala. Bener. Sabanjure ingkang pungkasan wilujeng. Wilujeng menika kula nuwun sewu mboten ketang namung sarwi ringkes kedah dipun wilujengi anut tata adat budaya papanipun piyambak-piyambak dipun seksekaken ugi kaliyan tangga tepalih kiwa tengenipun Koko Prabu. Wah, lah malah cocok ngono kok. Ning tumrap aku perkara seneng kenceng kepareng lan wilujeng ki mau anut marang lumahku ning dina. Tegesipun menapa? Jadi mesti tau ngerti. Wong sing ora seneng mongko kebacut dadi manten. Kuwi suwe-suwe ya seneng mergo ana salokaning para sepuh ing nyebutake wong ki nek srawung saya suwe saya bakal ketukulan rasa tresna. Mula nadyan tanpa nganggo rasa tresna antaraning Lesmana karo si lara temen mau mesti saya suwe bakal ketukulan rasa tresna. Mekaten Koko Prabu. Nanging nuwun sewu, tumrap kula tresna menika mboten saking panggulawentahing tiyang. Lho, dudu panggulawentahing wong piye? Menika sanes panggulawentahing kamanungsan. Nanging tresna menika panggulawentahing Hyang Mahanasa. Tegesipun wonten ingkang nyebataken tresna menika uruping jiwa ingkang suci. Menika mboten saged dipun suwun, menika mboten saged dipun kajengaken lan menika mboten saged dipun tolak. Menika kodratipun Hyang Mahanasa. Nadyan srawung pinten-pinten taun ugi kathah ingkang mboten ketukulan rasa tresna malah suwalikipun malah kadidene sederek tunggal Yayah Rina. Wah. Ngono ya Kresna inggih. Mila sakmangke menawi paduka Kanjeng Koko Prabu ngersakaken anak kula Indang lara temen menika badhe kaboyong wonten Negaring Stina. Koko Prabu, mboten nama kula badhe andhawa kepareng paduka. Nanging kula nuwun sewu, paringana wekdal ing Rayi Ndarawati supados nanteng dhateng anak kula. Menawi anak kula kersa lados dhateng pun Lesmana Mandrakumara kula sumanggaken. Nanging menawi mboten kula nuwun sewu, mboten ana teges kula andhawa kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura Koko Prabu. Sigra-sigra yen pramana kanca
Sikra rakin nawang sesongko Nalendra Mekmarwa sing sang Katri kumulung mangrembak Katri kumulung mangrembak ing wadya Kurdakura Kurdakura reka kiri-kiri Didem madaning Pasewakan Negaring Durawati nalika semanten nata ing Durawati paring pangandikan tinampi ingkang Lokanata ing Mandura parandene pungkasaning Rembag ndadosaken tintrim madaning Pasewakan Negaring Durawati datan nuntun ingkang sami anyabawa nadyan gegodhongan kang ngobah samirana datan lumambak nadyan nata ing Mandura Prabu Baladewa meger-meger datan mobah datan musik nganti kaya tugu Sinukarta kantun nata Durawati nglenggahi kanyut naka wadu kanyut ujane ganten wadu jare makecok nang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger jaba piyak ngarsa tangeping murika sing bambunamu apa to kang dadi darunane ora rumacan rangke Gajah Medha saka Wandilan kejawi namung utusan saking Karang Kadempel nggih putranipun Kelurahan Semar Badranaya Kelurahan Petruk Kantong boleh nganti Kelurahan Bagong menggah gatul ya karya geger kang sami muninga kanca piyak-piyak ana daya minggir njaluk dalan mendalon tata trapsilanira ngecamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta Dewa Bathara jagat pangestungkara Koko Prabu. Nggih. Dereng ngantos pun manggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika kados dene sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Panakawan Bagong. Lho la iya. Lah iki ning apa Petruk sore-sore sowan ana negara Durawati iki wigatine apa Kresna? Dimbalana. Nadyan dikaya ngapa Petruk iki abdi Durawati ya abdi Ngamarta. Kasinggihan mekaten. Dimbalana apa wigatine? Mbok menawa perlu ing bakal diaturake marang sira Yai Prabu Kresna. Koko Prabu lenggah prayogi. Ya. Petruk padha kanthi harja sak pramtamu ning negara Durawati Panakawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebene iki lho dene Demawahing Lawang Tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu. Menawi wonten lepatak ingkang ngabdianipun sowan ngabiyantara kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh kula nyuwun pangapunten drengatanipun kula menika namung batur. Iya Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah. Sumungkeping pangabekti kula kunjuk sinuwun. Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan.
Ponokawan Bagong padha rarjo sak praptamu Ponokawan Bagong padha rarjo sak praptamu Ponokawan. Ora iki Bagong iki ditimbali kok krungu ora iki? Kowe iki ditimbali Yayi Prabu Kresna krungu ora? Krungu. Lho. Krungu kok meneng bae. Agi nganu ngrasake mambu bakmi. Bagong kira beda karo gane dhewe ya, Tru. Ngomah kae ambune ming telek wae. Kene iki kraton iki ana ndi sing mambu sate, ndi sing mambu bakmi. Ha iya beda kraton karo ngene dhewe. Ngene piyai luhur karo kere-kere kaya awake dhewe wis ora bakal padha. Timbali Sinuwun Kresna. Heeh. Bagong dalem padha kanthi rarjo sak praptamu. Tansah pinanganing kawidadan ing sambikala kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ming pangabekti kula kunjuk Sinuwun. Ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggunmu lungguh. Sampun mboten kirang sekeca Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Petro kantong bolong padha raja sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk den. Yo tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Ponokan Bagong padha raja sapraptamu. Mengaturipun Sinuwun Prabu Baladewa wilujeng bekti kula kunjung nggih pun. Yo, tak tampa pangestuku tampanana. Nggih nggih sanget anggen kawondasaken siji mas paripe. Wah, kowe kemos kami sosolan lambene ra. Petro kantong bolong padha raja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula nggih Den. Yo Petro tak tampa prayogakna. Nun inggih Bagong. Nun padha kanthi raja sapraptamu. Pinayunganing kawidadan ring sambikala Ndara Setyaki bekti kula kunjuk Ndara Setyaki. Muni Setyaki kok dadak dilek suarane ora. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripen dayaning kasantosan. Petro ora harjo Petro. Ndara Pati Udawa. Iya. Wilujeng Den bekti kula kunjung Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih Bagong padha harjo Bagong. Ndara Udawa. Iya. Wilujeng Den. Ya Bagong suwirane nggon aku kowe. Nggih, sibuk. Kula saniki dadi ketua pemuda. Ketua pemuda kok wis bantongan kaya ngono. Sesuk nek wonten wektu sing milunggan kula tak nyelake nggih. Iya. Pun panen apa? Wis. Napa? Telo. Wah, cocok kuwi dibakar kari gagange. Terus maksudnya kula kan ngerokoti gagang. Ya ora sanesu. Oh iya ora. Dipun sekecakaken nggih Ndara Dawa. Lho, kuwalik. Oh nggih, Dik. Disekecake, Bang. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petro dalem eneng apa? Sowan tanpa tinimbalan gawe kaget. Ana wigati apa, Petro? Sepisan kula ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ngron klapa. Apuren tambah bila wonten repat kula nggih kula munjatur sapaduka sanata. Ora dadi ngopo Ponokawan. Matur suwun. Dungkap angka kalih. Kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Mboten saking pikajengan kula piyambak, tuwin mboten saking ngarepe Bagong niku mboten. Ning pancen kula sowan dhateng negari Ndrawati niku enten ingkang ngutus nggih menika Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene. Bapakmu kena apa kok utusan sira Ponokawan sowan ning Project Ndrawati. Ngeten jeneng. Karang kadempon niku wonten kejadian sing luar biasa. Tegese piye Petro? Saniki bapakne Bapak Semar niku anake ora ming telu. Lho, anake bapakmu ora ming telu. Nggih. Pira? 4. Lho. Apa garwane wong atuwamu Dewi Kanastren nglairke meneh? Mboten. Lah kepiye? Bapak niku gadah putra angkat. Duwe anak angkat. Nggih. Ha critane ngeten, nalika sematen bapak niku ajeng salat maghrib. Lho tenan kok iki madha ceng-cengengesan ora. Padake Semar ki ora salat kok, Semar ki salat 5 wektu malah. Bapak niku ajeng salat maghrib nuju teng musala. Musolane ora kidul kulone omahe bapak nika. Ora tau digoni. Iya Petro, aku wis tau tate tekan kono. Lah nggih. Lah dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono teng jero musola niku pun wonten bocah sing lagi
lungguhan teng riku teng jero musala bocah enom bagus mboten kaya anake bapak kula kali gareng kali bakon niku mboten beda wah niki sasat dewaning asmara ngejawantah sapa sing weruh adi kula niku wah wis geger pokoke ora lanang ora wedok kabeh do ngundhangi kebagusane adi kula niku bocah mau saka ngendi jare ditakoni bapak tanpa dadah tanpa pernah ora duwe wong tuwa liang kabur kangenan ujug-ujug dheweke niku keblasok liang lumaku terus ngiyup teng musolariku lah terus dipek karo bapak diseksek karo tangga teparo pun dundangi tangga teparo gendurenan barak bapak gendurenan kasakuran lare niku diparingi asma Bambang Senet Bambang Senet nggih apa yo arep melu gara-gara mboten melu niku wong piyayine we bagus kok ora iso lucu ora iso niku panjenengan nek prisa putrane Ndara Janaka Ndara Irawan persis plek niku tenan kula ning karo Bakung nganti meri kok kampung niku ora ana sing percaya mosok iki anake Semar kakangane Bandang Sisi Bakung kaya rupane kaya kirik kok iki bagus ora jamak-jamak ngoten niku lah nalika semanten Bambang Senet niku nuwun sewu pun sawetara mapan teng Karang Kadempel tumuli wonten 7 dina niki bocah niku kaya wong lara bocah niku kaya masuk angin ora tau gelem ngewangi bapak teng sawah teng Tegal ora tau resik ngomah entene ming teng kamar tidur utawi teng patenggan bapak bingung duka kula ya ora ngerti saploke duwe anak Senet iku kula ali bareng kali bakon kaya di anak tirikan sing direla-lela ming sik Senet apa-apa njaluk apa-apa dituruti pengen apa-apa dituruti ning kula ora apa-apa ora masalah wong nyatane bapak ya seneng duwe anak Bambang Senet mbok menawa bocah niku iso mikul dur mendem jero karo bapak Semar bener Petruk nggih lah terus ditanting karo bapak nek kowe kahanane kaya ngene iki kowe padha karo nyengsarake wong tuamu aku ki wis tuwa bapakmu Semar ki wis tuwa nek nganti kowe mengko kowe ora gelem matur kepengin apa kowe kepengin apa lan kowe duwe gegayuhan apa iki kok nek bapakmu nganti lara monggo kembange wong lara iki mati nek nganti bapakmu mati monggo kowe rung omah-omah kowe getun engko nek gregah bocah niku tangi si Bambang Senet mau nggih terus ngendika anu matur ngenten iki nggih niku Pak lah bapak saya bingung nggih niku apa bapak niku carane bodho niku asline bodho iya ning pancen digdaya ning bodho iya bapak niku pancen digdaya ning goblok iya ora apa-apa Petruk nggih bingung niku wau lho ngendikane bapak sing keri dhewe nek bapak sedo kula dereng omah-omah mula niku kula pikir Pak kula pengen omah-omah wah bapak senenge ra jamak-jamak nek ngono kowe wis gandeng karo wong wedok nek ngono kowe wis tepung karo wong wedok Senet muni dereng lho lah piye kula niku namung ngimpi Pak ngimpi ketemu karo ingkang nami Endang Lara Temon putranipun Sinuwun Ndarawati wis bareng ngerti nek putranipun Sinuwun Ndarawati bapak niku terus ngombe puyer patang emplek bingung lho wong mengkere arep gayu anak ratu cobi padha karo cecak nguntal cagak cebol gayu wulan muta ngitung lintang nang kelakone cepak wurunge ing atase ping anak Semar kok arep gayu putri Ndarawati tur kula ya kaget mula kula terus matur karo bapak sik Pak mengko gek Senet ki ming tom-tomen mergo sak ngertiku putri Ndarawati kuwi wis winengku garwa kabeh Ndarasti Sendari wis diwengku Ndara Abimanyu putra panjenengan Wrantawati diwengku Raden Petruk Kanthong Bolong duapure kaya ngono kok Raden Petruk Kanthong Bolong ora saurarane kula niku arep dianggep abdi ning kula niku mantu sampeyan nggih mboten iya takoni lah nggih ngoten niku nah kula ajeng nyuwun priksa napa Sinuwun Kresna niku kagungan putra ingkang nami Endang anu sinten Endang Lara Temon Petruk dalem aku kuwi ya duwe putra angkat lho iya dadi angkat junjung to iki putra angkat iya Petruk napa leres asmane Endang Lara Temon iya asmane Endang Lara Temon jenenge Endang Lara Temon lek kowe entuk ya ning Sanggar Pamelengan weh engko gek janjian Kang
Tangsen karo Semar. Ora Petruk, ora. Iki pancen kanugraning Wang Mahanasa. Mula gandeng kowe mau wis matur yen to anake Semar ya kuwi si Bambang Senet kepengin dhawuh karo Endang Loro teman. Bungahku tanpa upama. Mila saking menika bloko suta kemawon, boten sah ditutup-tutupi niki cekak gampange. Kula sowan wonten ing negari Ndarawati menika gandeng sampun cetha sinuwun Kresna menika kagungan putra ingkang nami Endang Loro temon. Mila kula ngebon-bon enjangan jejawasonten. Jejawasonten menika tegesipun grimis. Grimis menika artosipun ngemis. Kula kepareng ngemis ingkang putra Endang Loro temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel kula jodohaken kaliyan pun Bambang Senet. Nek kepareng matur nuwun sanget tanpa pepindhan niki kula wis tata-tata karo Bagong wis gawa angkutan ta Kang. Heeh. Gawa apa kowe mau? Tosa. Manten putri kok diangkat kaya areng ora. Anane kuwi kok nggawa kok. Duwene kuwi ya kowe. Niku kepareng badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Upami sinuwun menika nggadahi ruba, upami sinuwun menika nggadahi pepinginan, utawi sinuwun menika nggadahi pangandikan, pepanggil saking pinanganten kaku kula aturi paring dawuh menawa waton dudu Brana Picis, waton dudu Mas Mutiara Hargya Jamrut Hergeni tuwin boten bondo donya kula saged ngaturaken. Nek perkara sampeyan niku terus duwe pepinginan Petruk, anakku wene ana asok tukon dhuwit sementen 100 yuta. Ampun, modar kula. Pun genah ora duwe. Ning nek liyane niku tak sanggupi. Ya ta, Kang? Jelas. Ora usah kuwatir. Njaluk patine gareng apa? Wah, pacule saiki. Ya ora njaluk njaluk patine gareng ora. Aja ngersake kakangne kok kaya ngono. Sengit aku suwe-suwe. Nyawang gareng ki suwe-suwe awake cilik ndase gedhe. Heeh, ya wis men ora. Iya, Pet nggih. Petruk dalem ning aku bingung. Lho. Sebabe ngerti ya. Sadurunge kowe sowan iki mau Koko Prabu Mandura ya ora awuh. Nggih, kula ngertos sinuwun Mandura lenggah. Lah sebabe kok bingung. Merga sinuwun Mandura uga diutus dening Nyai Prabu Duryudana. Lho. Diutus kenapa? Nanjeke anakku Endang Loro temon bakal diboyong didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara Petruk. Endang Loro temon didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Ndara Lesmana Ngastina? Iya Petruk. Oh, Gong. Kukut le. Kukut piye? Kalah dhisik karo sinuwun Mandura. Terus kono arep ngapa ta? Boyong Endang Loro temon didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sapa? Endang Loro temon. Didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sing dikongkon Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ngapa rene? Didhawuhi nganu diutus sinuwun Prabu Duryudana kon boyong Endang Loro temon. Heeh, Awi gatine dawuh karo Ndara Lesmana. Ning Ngastina? Heeh. Kapan kowe? Gong awak dhewe iki ora sida mboyong Endang Loro temon. Sebabe sing rawuh sinuwun Prabu Mandura arep mboyong Endang Loro temon dawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Terus ha iki awak dhewe kalah, wong kalah dhisik. Kowe ora wani matur. Ki aku nek matur gegeran. Nek aku matur mesti rame. Ngene mendene. Hah? Betul. Kowe wani apa? Kecil. Tengok anteng aku sing jelaske. Iya. Ning kok nek geger tandangi lho. Iya, iya. Aku ngopo? Aku ngomong tok, aku MC e. Oh. Pranata cara ya padake Mas. Pranata cara. Lah ku nyuwara gegeden lho mau, Truk. Assalamualaikum. Ya pranata cara bareng tok saut ya ngopo. Kepareng matur sinuwun. Nuwun sewu kula nglajengaken rembakipun Petruk. Iya. Sampeyan mau ngendikan apa? Endang Loro temon bakal didhawuh eneng negara Ngastina karo Lesmana Mandra Kumara. Oke. Neng ngeten sinu. Sing jeneng wong tuwa. Nggih ta? Iya. Wong tuwa niku
ora ana lho siji teng donya niki wong tuwa sing anake kepengin rekoso. Ora ana wong tuwa duwe anak wedok sing anake wedok mengko kepengin rekoso, uripe ketula-tula, uripe ketoyong-toyong niku mboten wonten. Sing digadang wong tuwa sak donya niki arep ndek anak lanang utawa wedok, anake sok iso gawe mareng wong tuwa. Mergo tentrem lan kabagyane anak niku dadi swargane wong tuwa. Iya Bagong. Nggih. Arep niku anak sampean angkat. Ning nun nek uripe kepenak, uripe kebak kabagyan wong tuwa nyawang ki arep wong tuwa ki isih umure isih dawa ning kaya wis anguk-anguk swarga. Iya Bagong. Nggih. Terus saniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Nek putra panjenengan ndang lara temen niku dipek Lesmana niku nuwun sewu, apa bahagia? Apa bahagia? Lho, mestine ya seneng. Wong Lesmana kuwi calon gemanti keprabon negara Ngastina. Ah, pikirane do cecek kok. Nuwun sewu, berpikir yang panjang. Jangan hanya jangka pendek tapi jangka panjang. Sing kandhane Lesmana ajeng dadi ratu nang Ngastina niku sapa? Lho, mestine rak ngono ya sak lengsering Prabu Duryudana. Prabu Duryudana niku lengser niku sesuk katandha ana perang gedhe, perang Bratawuda Jaya Binangun. Apa kok? Perang Bratawuda. Bratayuda. Hah? Yuda. Yuda. Kok wuda ora? Isis. Bratayuda Jaya Binangun. Lah niku mengke sing menang Pandhawa apa Kurawa urung ana sing ngerti. Kok wis dicalonke iki lho. Kula rak takon. Tur iya piye? Saniki sampean ngerti mboten? Lesmana niku anak ratu, panjenengan anak ratu. Ning ngene iki apa? Lesmana alias kurang saon. Lho, kurang saon. Pekok kencir. Saman tahu bro, anak ratu kok melu parkir teng pasar? Nah ora Lesmana ora bakal kelakon. Ha niku mergane Lesmana niku rada selip. Nek sampeyan ngrabekke putra panjenengan karo Raden Lesmana niku napa panjenengan mboten nyemplungake putra sampeyan wonten juranging kesangsaran? Ayo. Upama mengko kelakon dawuh karo Ndara Lesmana, bapakne kencir, ibune ayu, anak-anak mesti ya pecuk. Wes, sampeyan sinuwun Ndarawati kagungan wayah mijil kakung ning pekok. Jawi kula tak nyuwun pesa, napa mboten sampean mboten kewirangan? Ngoten niku lho sinuwun. Mboten kok kula wajeng pripun-pripun, ora kok kepiye-kepiye mboten. Ning nuwun sewu, wong ajeng rabekke anak niku dicincingi bobote mantumu dhisik. Ngoten nek cara kula. Piye nek labuh tumrap masyarakat, labuh tumrap kulawarga, srawunge piye? Lho, nek senek niku pendak minggu ora ana kerja bakti wae ngangkati watu dhewe. Niku adi kula mergo tresna karo Karang Pradesan, tresna karo desane, rumangsane nek dheke urip iki enten Karang Kadempel, arepa dudu bumi wutah getihe, ning tresna karo Karang Kadempel. Ngaten, dadi sakjane iki cocokane engko sik. Ha ngopo? Angger dadok-dak kudu arep omong wae aku. Ya. Niku kula aturi menggalih, ora sak penake dhewe. Ngaten. Arepa Bambang Srek niku mung anake Semar. Ning nek tresna padha tresna, keplok tangan loro. Ngoten. Niku bakale mulya uripe, merga ukurane mulya karo ora kuwi tumrap kula wong urip ing alam padang mboten kok kegurugan brana picis duweni derajat pangkat sing dhuwur. Mboten. Niku kanikmataning lair tumrap kula. Ning kanikmataning batin niku angel digayuh. Kala mangsa loro-lorone niku marmisah. Iso nggayuh kanikmataning lair ning ora iso kedunungan kanikmataning batin. Ning semono uga iso ngrasake kanikmataning batin, kanikmataning lair mesti melu kepenak. Niku lho dipenggalih. Ya, Tru? Gong. Ana Ndara Baladewa kowe ora sadar kowe. Kowe muni ngono kuwi ana Ndara Baladewa. Kowe kok ora omong mau-mau ta, Tru? Wis kebaca ta iki? Aku iki tengok nang kene kok ora weruh ngono. Omonganmu kuwi marai panas wong.
Ha iki sing diutus saka negara Ngastina malah Lesmana rada petuk, Lesmana rada kentir. Yen nek nganti nesu tanggung jawab. Berapa kali aku iki kepergok Baladewa nyatane ora wani tenanan karo. Wis karemu lah Brahma, ora sampe melu tanggunge, rasa cerewet kowe. Iya. Ngaten, mang penggalih. Ajeng diparingke sinuwun Mandura sing minangka utusaning Sinuwun Prabu Duryudana dawuh kalih Endang Laratemon kalih Lesmana nggih monggo terserah niku panjenengan kula ora arep ngregon-ngregoni nek sampeyan tresna kalih Bapak Semar sampeyan ngakoni tau labuh dilabuhi karo Semar berarti sampeyan isih duwe rasa males kabecikane Bapak Semar. Nek sampeyan ora iso maringake Ndalatrema dhateng Bapak Semar, didhawuh karo Endang Senek anu Bambang Senek. Niku ateges sampeyan nuwun sewu lho, kula mboten ngarani. Ning jebul kula iso ngarani ra ketang minta batin. Nalendra Ndarawati niku mboten iso ngakoni kabecikane wong liya. Niku parah. Niku fatal tumrap kula. Ah wis pocokan. Maning jajalan surtaning bawana iblis lanat. Wah, menungso ora tatanan. Tambet-empet kok saya ora kuat rasaning Baladewa. Dicecamat dening wujuding Bagong, ning atase Bagong wong kere loro saudan telu saurupane kok muman-muman karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngunekke ento Lesmana ki wong edan, Lesmana ki wong ora genep. Anggepmu apa Bagong? Ngandel ora. Kafokmu kapan kowe? Oke, ora sampe melu kowe. Ya. Tandangane dhewe. Aku labur adikku ya toi pati kok, Tru. Ora usah semelang nek duna-unake ngene aku wis kulino. Aku ki ana wong nagih utange tak unak-unakke sik. Mapa kok nagih? Aku sing utang wis santai kok. Kok wedi ora. Rumangsane Bagong. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh. Aku tak ning jaba ya. Ning jaba ana, minggat sican kono. Ora wedi aku nek mengijen kok ya. Tinggalan kowe tinggalan rumangsane ditisik nggo aku kok. Oh iya to. Ana aja mulih sik kono. Cuma jonggo kendaraan dhewe mulih sik kono. Bagong. Wonten dawuh. Kowe mau ngucap piye? Kowe mau ngucap piye? Lali. Wis mau ora tak pikir nek mau. Kowe ngunekke Lesmana apa? Piye? Rada edan. Lesmana ki sapa? Anake Duryudana. Lho, jangkar. Ala ora ana wonge kok kowe iki ngopo to? Nek ana piyayine ngono kang nganggo sinuan. Nek ana piyayine aku nganggo raden. Ha wong ora ana dijangkar kok. Wong kono ya ora krasa kok geger. Kowe ngino karo putra Ngastina. Panjen kepara nyata. Gadewa Bathara. Tresnane nganti kebrebeken kae. Kowe ngino karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngiyas karo utusane wong Astina. Pancen tak sengaja wae arep ngopo? Mergo nek ora tak kaya ngeneke iki, yakin Sinuwun Prabu Ndarawati mesti wedi karo Prabu Baladewa. Terus Endang Laratemon diparingi karo sampean. Niki pancen tak jarak. Niki wis dadi sistematis kula. Niki wis tak gonta-gonta saka omah nek kira-kira ana sing barengi rembug mungsuhe Bagong. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Mun sewu Mas, kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula. Kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho. Nek sampean arep jajar karo Bagong, oke, ora masalah. Lu jual gue beli pokoke. Tak takon karo sampean, saniki tak takon. Kula sing ngomong niku nyata apa ora? Bab apa? Lho Lesmana. Kendir ora? Lho. Arep kendir kene iki anak ratu. Alah, ora dadamu anak ratu anak wong anggere kendir ya kendir ngono iki beres to. Wong nyatane ya kendir kok sampean geger. Terus sampean niku mbok kudune metung diutus karo Prabu Duryudana kon nglamarke Lesmana. Lesmana niku wong sebel sial, ora tau entuk kanugrahan, ora entuk kamulyan. Ngelamar sapa-sapa gagal, ngelamar Ndara Pergiwati, Pergiwa gagal, ngelamar Ndara Worantawati, ngelamar Ndara Siti Sendari gagal. Lesmana niku nyenengi bakul mie ayam ora sida.
Terus kebaca dijiwiti bokonge barang. Cetok. Mulane kok iso tuku mie ayam, awan tuku mie ayam, bengung sore tuku mie ayam, wah seneng karo bakule. Bareng ngono terus emoh bakule terus jingkat-jingkat. Nika anak ratu sing ora tau entuk kanugrahan kok. Dadak sampean kok dadak gelem kok nglamarke. Ayo kewirangan. Jelas kewirangan sampean. Nadyan aku kewirangan nang aku duwe kewajiban kudu iso mboyong endang loro temon. Mula sampeyan dadi palanging Baladewa. Ora antas malam-malam bakal tak putung. Oke. Monggo dadi palangku kowe. Wis saiki bali yo. Bali yo. Terus omong karo bapakmu Semar. Bambang Sret kon ngrabekke wong Karang Pradisan. Bambang Sret ki wong desa. Adimu Bambang Sret anake Semar Angkat kuwi wong desa. Kuwi wong kere, kuwi wong ora duwe. Kok ngangkah dadi mantu ratu ki ora melek mripate kon ngilo karo jengele bapakmu. Kowe muni piye wae? Muni pripun sampean? Bapakmu kan ngilo jengele. Mangjat kurja serumah bangga. Dian dadak suluk bareng. Men serem kok. Oh, lho ora cocok. Wis ben. Mas, nek sampean ngunak-unakke Bagong aku arep tau unakke wong elek, arep tau unakke wong gedibal, arep tau unakke wong kere, memang itu faktanya. Dan aku ora bakal nesu. Nek sampean ngunakke bapakmu kan ngilo karo cengele, cengelmu kuwi. Bapake wong tuwa lho. Kowe ora sak penae ngunak-unakke bapak. Awang gue bapak dunak-unakke ki rasaku ora trimo tenan. Kok dadi kowe iso ngunakke bapak kon ngilo karo cengele? Mbok kowe iki sadar, Bol. Lho. Bol sapa jenengmu? Baladewa arep dutang sapa nek ora bol? Jijiki. Kok Prabu sampun mangke malam ndak mboten kajen. Meno, ora lega rasane iki ora ngusak karo Bagong iki. Menungso ora tatanan. Kowe sadar diri kowe. Kowe kudune iki sadar. Kowe mbiyen saka ngendi? Kowe mbiyen tak omongi critane ya Mas Baladewa. Kowe mbiyen ora dikukup nang Widara Kandang, ora didelik karo bapakmu sing jeneng Basudewa. Kowe wis mati dipateni karo Kangsa. Kuwi anake tiri Basudewa. Kuwi wong Digdaya. Ning merga kowe dititipke nang Widara Kandang, kowe mbiyen dadi wong tani, Bol. Kowe iki ya nggawa kebo, nggawa sapi, kowe iki ngluku ning sawah, kowe iki tandur ning sawah, awakmu gupak lendhut jowan. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu ora jamak. Kowe kelingan ora? Jaman aku tok kon dadi tim sukses. Nang Mandura mbiyen, pokoke nyoblos Baladewa. Kowe janji arep ngedeke WC umum sprene ora kelakon. Sprene aku isih mancik nang watu. Nganti kena banyu sithik-sithik kae. Mak sering kowe nek ora jamak-jamak. Bagong edan tenan. Hah? Pirang taun kowe dadi Narendra, ora kelakon apa sing tak janjekke. Semar mbiyen yo melu ketayalan. Kowe arep dadi ratu kowe. Ah kok saiki kowe bareng dadi ratu ana wong cilik, ana wong kere kaya ngene tau neke. Tau neke wong kere, wong gedibal. Sadar diri Mas, derajat pangkat ki ora tekan modar, bondo donya ora tekan modar. Kowe karo aku ki nang ngarepe sing ngakarya jagat ki padha derajate. Hah? Muni apa? Ayo Gage. Kowe ndang muni arep muni apa? Wong sing ngene, rasaku kan gunung tanpa gunung. Aku wegah rembukan karo menungso dapure kaya kowe. Aku yo wegah rembukan menungso dapure kaya aku. Kaya kowe. Wah, iku walek ya. Tak gawe sayembara. Oke, siap. Acah kendel sepeleke. Aku ora sapa-sapa ra wedi kok. Areng apa kowe? Sapa sing cilik gedhe ning semu kadetening Baladewa? Wenang boyong endang lara temon. Maksude? Sapa sing cilik gedhe desa mungkuli kadedaning Baladewa wenang boyong endang lara temon. Ayo sempalan pundhaking kiwa tengen Baladewa.
Sarna Baladewa yen perlu bandanan tangane, kerincungan sikile. Ayo, boyongan ning dalan tuwa. Oke, metu Jawa, ora ketitawa kene perkara pati-pati. Nek ora cahedan ora ana ta iki. Wong tantang-tantangan bareng le mlayu metu kok iki mbelok meneh. Aku main gondelan cagake. Ngene iki kae lho. Tanganku anu rangkul cagak tek siut langsung balik ngene. Lho lah ngopo kok balik meneh? Wah, sampean mungkin nek kula wis metu, nek terus ngrasani, lho ora seneng ya dirasani. Lho, aku ngrasani apa? Kaya ora ngerti pambeganing Ratu Ndarawati, Ratu Barbudi Bawa Leksana, Liloing Brana, Iklasing Pices. Kese piye? Alah, mbok ora tano. Ngene lho semelangku ki. Ngene aku wis metu njaba. Terus sampean ngrasani aku ora seneng aku nek dirasani. Lho, lek ngrasani piye? Aduh, Bagong kae urung tak sangoni ngono. Ayo, ada. Loh. Oh, ya dikalang-kalang ora ngekeki. Nyonya. Ada ngono, mengke perang niku ngelak. Iya. Ana ora ana sing nggo tuku apa ta apa? Wah, makasih. Makasih. Iya. Asa omong bener lho, ora. Kok ndak njaluk. Ya wong dienggo wong loro rak ya cukup. Ora iso. Ben Petro mudar mbok men. Petromu perang nanti megah-megah ora tak goleke wedan kok. Ben ora tak tukoke. Kangger wong banyu putih, Gong, banyu putih. Uyuh wae uyuh. Kowe karo dulure kok kaya ngono to, men. Nika sapa nika kok limbuk kok matane abinge ra jama-jama. Beleken opo pripun? Abdi Ndarawati. Wah, cocok kae. Wedan. Wah. Matuk aku. Matuk wong edan. Metuwa njaba Bagong. Nun niki ngestak. Nun metuwa njaba. Ampun ngendika kaya ngoten. Niki niku nggen manten. Manten niku aja sok diperintahke kon metu njaba. Ampun. Ben gek kagungan putra ya nentokke jero. Ngawur kowe. Nyun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah iki. Pateh undanging Prawadyabala Pak Sur tambur miang suling pepandhen dalutak mewah bandera kakandha warna-warna Pindha Jaladriana Sri Kawuryan kandhak blagudung suwaru gimbal sumarante hawala nuwun sewu nggih ingkang bapa ing sakalipun semajang dawuh kados punjangken paduka sampun dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados mboyong dhateng atmajanipun angkat nata ing Ndarawati nggih menika pun nindang lara temon. Nuwun sewu ing abdi kepatihan cemadung dawuh. Koko Prabu kados pundi pawartosipun ing rayi Banjarjungut puntur sasana cemadung dawuh lho. Koko Prabu kados pundi pawartosipun nadyan kula pun karta marma cemadung dawuh. Bodono. Wonten dawuh. Niki wau janjane kudune kula wis kasembadan boyong indang lara temon. Atmajane Yayi Prabu Kresna. Lho, napa sampun dipun buktekaken bilih ingkang rayi menika nggadahi putra angkat nggih? Sampun. Kula sampun matur kaliyan Yayi Kresna lan Yayi Prabu Ndarawati sampun blak-blakakaken anggenipun gadah
putra angkat nawipun Endang Loro Temon. Oh, syukur menawi ngaten. Gegayanipun Semana Mandra Kumara putu kula badhe kasembadan. Lajeng samangke kados pundi kabaripun? Teka paduka malah ngawis sangganing para sata kura ngendherekaken jengkar paduka wonten negari Ndrawati nggih. Boduna wonten dawuh. Dereng ngantos Sai Prabu Kresna maringaken atmajanipun Endang Loro Temon babak anglayoni jujul hanusuli. Sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Bagong. Petruk matur kersanipun Yai Prabu Kresna yen dina niki Semar ya duwe anak angkat. Loh. Semar niku uripe rekoso kok dadak golek anak angkat tuwin ngangkat putra wonten Karang Kadempel menika pigatosipun menapa? Nyatanipun mekaten. Petruk ingkang matur. Lare menika dipun paringi nami Bambang Senek. Lan Petruk sowan wonten Garing Ndrawati nglamar dhateng Endang Loro Temon. Badhe dipun dhawuhaken kaliyan Bambang Senek. Wah, dedrek rame madaning pasewakan. Ngantos Bagong matur kersanipun Yai Prabu Kresna ngawon-awon dhateng anak kula Semana Mandra Kumara. Sateman kula boten kiyat angampah dhateng mubal babaling kanepsop. Kula padu kalih Bagong. Ah, panjenengan Bagong iki pancen wong kurang ajar tenan kok. Mboten namung panjenengan lho gareng dipun padoni kaliyan Bagong sinten-sinten diwaneni karo Bagong. Bagong niku ya bener pancen wong dugal kewarisane ya mbok ya nganggo tata krama, nganggo nganggo sak ora sak kepenake dhewe. Lah kok dadi Bagong mboten mawas kaliyan panjenengan. Panjenengan menika tiyang agung lho, gareng panjenengan menika tiyang agung. Sak nginggiling Nalendra derajat tiyang agung menika lamun dipun padoni karo Bagong menika pripun? Ngantos kawiyos aturipun ingkang putra pun Bagong kula tantang. Kula nganake sayembara perang. Sapa sing cilik gedene sangkul kadidyaning Baladewa, wenang boyong Endang Loro Temon. Terus Bagong wantun melajar medal Jawi. Wah, pancen iblis tenan kok. Menungso rata tenan-tenan. Niki nek Bagong mboten dikapokke, ngombro-ombro kewanenane Bagong. Kejawi wantun kaliyan panjenengan, mangke ngombro-ombro wantun kaliyan kula, wantun kaliyan Adipati Hayos Senguni. Wah, wis mboten wonten sing ngelekke. Mula kudu dielekke kewanene Bagong menika. Nggih. Mula Kulawa dirumpukke. Dursasana sak kadang-kadane ken budal goleki Bagong. Bagong dibondo tangane dikrincung sikile, yen perlu Petruk ugi dipun bondo tangane dikrincung sikile. Nun. Dawe anak Prabu Baladewa kowe kan goleki Bagong karo Petruk supaya kon bondo tangane kon ngrincung sikile. Wani ora, Dur? Kok ming hehe iki piye? Nek liyane niku kula nggih mangkat. Nek Bagong nika wong rada edan. Napa nggih kelakon kula niku Pangeran Pati Kadang Nata Ngastina. Kok ming gelut karo Bagong niku ora ya isin to. Mbok matur kok Prabu Baladewa kon goleke mungsuh liyane, macak ndithik kok ming mungsuh kere. Wegah kula. Dur, Nun. Iki sing dawuh anak Prabu Baladewa lho, nek kowe ora mangkat kowe bakal nampa duka. Nggih, kula niku mangkat. Niki mengke menang napa mboten niku dereng iso dicandhaki. Kurawa 100 kok kalah karo Bagong nek cara aku isin. Mboten perkara kalah. Ning perang niku mesti mirang-mirangke, Mas. Niku sing kula wegah. Moh lho. Niku nek kalah gawe jogangan. Kurawa cemplungke jogangan duruki lho napa mboten rekoso. Dursasana wonten dawuh. Mangkat ya, Nger, aja nganti dadi dukane anak Prabu Baladewa mangkat to. Kartomarma Swatama Durgempal Dur Sasena Durmagati kabeh padha dibudharake Citraksa Citraksi. Cinciripit kabeh dibudharake aja. Aja nang cicil bangka siji. Nggih, ngestaken dawuh. Bagong dicekel. Dursasana wonten dawuh. Ora mangkat to kalau dosa wani karo Baladewa. Mboten. Mangkat to? Nggih. Yo gliyak-gliyak yo. Narda kewirangan do menyang yo. Kartomarma sing adat saben nomor 1 mangkat to. Nuwun sewu kok Prabu parang kula didal dinten menika. Mangkat to karo kadamu kabeh dijak kabeh. Ora iso nyekel Bagong. Ora dadi kadange Baladewa. Nggih.
Yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta Kong kedadian kaya ngene iki kabeh saka lambemu, ta? Kowe mau nek ora matur werna-werna karo Sinuwun Prabu Ndrawati, Sinuwun Baladewa ya ora bakal duka. Aku wis weling karo kowe to, Le. Kowe nek melu aku ki kena ning mepermu bal-baling karepson. Wong nesu iki ora apik. Nek kowe muni-muni ning ngarepe Sinuwun Prabu Kresna ki janjane tok goleki apa? Mendo ngerti nek wah Bagong wani, wah Bagong kentil, ngono to? Terus nek dadi kaya ngene iki saiki aku tak takon piye kahanane. Kowe ngerti ora? Sinuwun Mandura nggawa Kurawa segelas papan, Begawan Durna, Patih Sengguni. Dursasana kabeh ning negara Ndrawati. Mongko tak delok saka kadohan Sinuwun Mandura wis ngawe para sata Kurawa. Lan Kurawa saiki wis budal. Goleki kowe karo aku. Ha ning kene iki mung kari dipesthekke nek menang awake dhewe, awak dhewe urip, nek menang Kurawa kowe karo aku modar. Truk muni pisan iku leru ora truk kowe tak takoni kowe urip iki wedi mati kok hah kowe tak takoni saiki Wangsulana kowe urip iki wedi mati nek kowe urip wedi mati iki matur karo sing gawe urip kon rasah ngekeki urip karo kowe percuma kowe tau diwejang bapak ta truk hah wong urip ki dagang tuna andum bathi. Bathine nek bathine sapa sing didum nek tuna sing dibakul apa? Wong urip ki tanpa pawitan. Kowe tau memis apa? Gusti kula nyuwun urip ngono, Pak. Gusti kula dipun lairaken rak. Gusti maringi urip karo kowe lahir batin. Nyo, kowe uripa. Lakonana uripmu kanthi tuntas. So nek wis titimangsane kowe tak pundhut bali, kowe tak pundhut bali ning ngayunaning Gusti. Wong urip ki sik ikhlas. Ora sembodo nang omah ngeplaki bojone. Disikut. Kowe nek saiki diperkarake karo bojomu KDRT kuwi kekerasan dalam rumah tangga. Nang kene ketemu Kurawa krembak-krembik. Percuma. Sik. Kowe kok ngesaki rokok iki dites sapa kuwi? Ngapa aku sangus ngomong? Ngaku ayo ngaku gah kuwi rokok larang sing tok sak ketara ijo kuwi nah 2 3 4 kuwi kowe salawase ra tau tuku iso ra tau tuku rokok larang kok ngesak rokok larang giri lusi jalma tan kena kinira wis kowe mesti nyolong kowe truk tak antel lho arep aku rupane elek ngene iki aku ki ra tau colong jupo ha kok ndek rokok enak wong ki goe piye. Lah kowe juga dadi kelong ndi? Aku diparingi Ndara Kresna. Kae pira? 50. 50 apa 100? 100. 200. Mundak dhewe. Po 500. Asline 500. Aku ora tok kei aku. Lho sing njaluk sapa? Hah? Ora wedi ro Kurawa ta? Kono bali kono, kula tak tandangane aku sak dek 500 ora sapa-sapa ora wedi kok. Lho kok memper karo sak dek 500 kok ora sapa-sapa ora wedi. Cah kendeli ngene iki, sing penting desamu. Ora mulai ana tandangane Kurawa. Iki piye le terusan iki perkara kowe iku Didit aku jajake ya. Oke, siap. Aku wae lho. Ya. Kowe nganggere kowe mlebu angkringan, aku ya mlebu, ning aku sing mlebu. Oh iya. Kowe ning njaba sik. Oh iya. Terus nek takoni bakule, aku wis mangan sik wareg aku metu. Heeh, terus kowe mlebu kok ndak sesak nggone. Oh iya. Nek ditakoni sik bayar sapa? Sing mau nek sik bayar aku. Oh. Ning kowe mlebu sik, aku mlebu sik. Mangan, ngombe sak lampunge, aku metu kowe mlebu. Oh iya. Lah nek takoni sing bayar sapa? Aku. Rasa kuwatir to? Kowe nang kono apa lunga? Ah kena lunga. Atur aku kepuki bakule wis dadi sistem. Wis saiki nganggo sistem terus to Gong ora. Rawe-rawe rantas malang-malang diputung, Tru. Ya.
nek kowe bali takoni karo bapak. Heeh. Petra endi ndang lara temon? Ra iso nggawa Pak, ra iso mboyong mergo direbut Prabu Baladewa. Bapak ki ora tau nesu, bapak ki mung mesem ning atine kagol. Kongkon anak kok orang merantasi. Ha ta? Kowe ngerti to katae bapak? Ngerti. Ngono kae. Kagol, sedih, kuciwa ki ora tau mes, bapak ki ora mesem ki ora tau. Ning mesti mesem ning atine kuciwa. Lah, daripada mengko bapak kuwi kuciwa atine. Heeh. Ya saiki dikongkon bapak ku ya ditotoi pati tenan to. Mergo tumraping wong sing duwe agama. Tumrapku, heeh. Lho, lah aku duwe ora? Duwe. Potok dasmu ora ngerti aku kuwi duwe sok poso barang kok. Tumrape wong duwe agama. Heeh. Labuh bapak, labuh bebener, labuh agama, labuh negara kuwi matine mati utama. Kuwi sok langsung ditampa ning swarga. Kuwi. Nomor loro mati madya, kuwi matine disangkani saka lara, kuwi swarga apa neraka ditintingi ala becike. Nek akeh apike ya nyemplung swarga, nek akeh eleke nyemplung neraka. Sing nomor telu mati nista, matine wong bunuh diri. Kuwi ora ditampa sing gawe urip, sukmane manggon ning kayu watu, pendak malam jemuah dikutuki jaluki pesugihan. Apa ora mesake? Mula kowe nek wani karo Prabu Baladewa, wani karo Kurawa, asli mati nesta. Utama ndeng. Kleru. Mak tratap aku ya mak tratap ngomong ngawur wis kene tandangi wong loro ya le. Wis apa sing ketok arep boyong ndang lara teman pokoke dikukuhi to. Ya. Ben tak niati ngomah ya mung doyak-oyak mendring. Ha iya, aku sing sok mangsuli Pak Petro teng pundi? Duka niki teng kelurahan apa teng pundi? Aku ya bangeten ceret kowe ya cicil. Ayo ora ndedit ya, Gong. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000 ora perih uripmu, Trek. Ayo ditataki. Ya, ning kowe ya melu perang. Oh siap, aku ki padake gali pasar Nek mengkon perange wis siap. Ya, nek do tekan kene takoni niate apa nek arep gawe loro awake dhewe. Cacing nek kebidak menungso ngolet butuh males. Bener. Apa meneh menungso dudu cacing? Iya. Mesti ora iso kepidak menungso. Piye to ngomonganmu kuwi? Aku gagas sangkem kowe ya mumet ya, Tru. Engko ora tekan kene dhewe. Engko ora tekan kene dhewe ya. Nuntut lamun katututan lamun mangsa prawira daya Runan kono magawe gelari rowang pancen nyata ngendikaning anak Prabu Baladewa. Iki rak Petruk karo Bagong to. Nggih, Rekyanapate. Kula Petruk niki adik kula Bagong. Apa bener ngendikaning anak Prabu Baladewa yen to bapakmu duwe anak angkat leres namine Bambang Senet. Dinten samangke kepengin dhaup kanene ndang lara temon. Terus Sinuwun Mandura ngendika napa melih? Jarine Bagong wani karo Sinuwun Mandura, wani sekecap padha sekecap. Iya apa ora? Niki mang takoni bocahe dhewe, mengke ndak darani kula Mbati Bagong. Ngapa? Lho. Ora basa. Ora basa ngapa basa? Basa ya antilan ora ya jotosan. Ya basa sing. Ora peduli, ora usah ngelekke aku. Iya iya. Apa kowe wani karo Sinuwun Mandura? Heeh, arep apa? Maju kene kok maju. Maju ya wani apa jake ora. Ngarep apa? Teh. Lho. Kok ming makte. Arep ngapa kowe? Pancen tak wangsuli. Dewa ki ora kok perkara aku dunak-unak ora Baladewa wawarisa ora. Nang mergo Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong, bapakmu kon ngilo karo cengele. Ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kuwi
Bapakmu ki ra ngilo karo gitoke apa piye? Semari bapakku ini. Sopan sithik, Gong, sopan sithik. Kowe minggatane cerewetmu minggatane. Kok urusane ora usah wedi lho. Semari bapakku. Bapakku aja kok digetak wong. Metu saka omah jigoki kirek-kireke kabeh kok. Apa? Ha tak kirim kowe kae. Wah, asem ora. Tak pangan anakku barang e, Gong. Ora apa-apa, dosa disangga bareng. Sangga bareng dukulmu nocot ora. Aja kok dunake wong. Wis saiki ngene rasaku kan gunung tanpa guna. Kowe rene ana apa? Didhawuhi dening anak Prabu Baladewa, kon nyekel kowe karo Petruk. Lho, tenan ta, Truk? Iki ketok saiki. Ha iya. Piye sapike piye? Ya mulai ya. Lho. Mulai piye wani? Wani padahal nyekel aku padahal aku ki wong pesakitan. Aku penjahat. Apa aku wong kleru? Aku mbelani awakku dhewe nih. Kowe kuwi sing ora ngerti kentang kipuling lelakon pojok plareteng kahanan. Sapa-sapa tak cekel, sapa-sapa tak cekel. Mbok nganggo utek. Kok kasar men. Mangsane ora. Kowe iki piye kuwi ketua di plester? Ku nek nyapa dadak dipecah ndase kok piye? Kowe iki ketune patih ku kurang ajar ora men. Mong hati-hati lho, Mong hati-hati. Bagong sajake wani karo Kurawa. Lah, ra tanto andake Kartomarma. Ayo oke, padake. Ayo, Truk, hati-hati lho, Truk, hati-hati. Iki sarep belet lho, Truk. Lho lah kok aku. Aku no yang burine, aku yang burine. Ya kowe burine. Kang. Minggat. Wis krasa aku nek arep arep paeka. Nuwun sewu, carane sapi dijagal riyen, Mbak. Nek pun dijagal, taleni terus ajeng nampak iku lho manut. Wani karo Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Petruk ora minggat suarep aku tak kendharat dritani Kartomarma. Mang mriki nek arep kewirangan karo Petruk kantong bolong karo Kartomarma. Waduh jajaran cukup cantik bawah yo. Piceluke kok goblak-ablik kula kok capek dhewe. Gugu karepe dhewe sawange sapa sing wajo sing pabalajan. Laden hayo durwa gati. Pengiran pati negara Kesiya, kadang soto negara Kesiya. Rasa sok sumbar, rasa sok pamer. Heeh. Tiwas sampean bengok-bengok. Pengiran pati Gustina. Tak antil pisan modar sampean kewirangan. Jajal po? Jajal po? Jajal apa kok ning dituku? Jajal ming netek tok. Ayo jajal kuwi. Ora apa aku sing tekani pati. Manut. Petruk ya ikhlas tekani pati. Sampeyan yo kudu ikhlas tekani pati. Jeblok jajamu baraka. Hoi. Dia. Jadi ini tiba-tibaku pocrot bocah tibano so nganti babak kulite Petruk meguru karo kowe selai taun. Wow, papel bocah edan kalau deket iki apa ya saka mati jeneng aku kowe ora apa-apa edan cokot
tikus pira? Ora wedi. Ayo cepet. Ora mau eja. Cokote kodhok. Kodhok kerok ngene nek didemek marai racun. Ora peduli kowe keracu kowe. Hus kowe ora wedi. Lho kodhokku. Kowe dia. Wis entek. Usahane sih ora. Wis entek. Aku wis paham karemu piye aku wis paham. Durma gati kok picing kok bleseke nang lemah manak wit kambil Durma. Sing tak inceng jane cengelmu. Lho. Ning kena Durma gati ya kuwi bae pola wani ing jaman ageng sing ngopo aku. Heeh. Wah jan akeh banget iku Kurawa ngamati gebrobyos. Iki urung sepiro ana saperangan sing urung maju ae terus. Ha iya. Ning tetep kudu aja wedi. Aja mawen Kurawa. Nek Prabu Baladewa maju, kowe ora iso nandangi. Asli? Asli. Tenan lho iki. Tenan iki tak tak cekeli omonganmu lho. Asli sumpah. Ayo salaman, salim sumpah. Oke. Bagong ora tau goro. Tak ikhlaske patiku mungsuh Baladewa. Wong sing tantang-tantangan aku kok. Oh iya. Iya ora apa-apa. Kowe lho, Gong. Ning liyane kowe sik. Oh iya. Kurawa kowe sik aku tak ngaso nglumpuke tenaga nggo mungsuh Baladewa. Oh iya. Ngono wae ya? Iya. Ya, ngendake es degan. Gong, mbok aku yo jajak kene. Kowe iki ndodot kok ya cethile ra jangan saya. Sangoni Ndara Kresna 500 kok belas urang kei aku. Tak mau ya degan ki elek ning mata. Oh. Apa? Aku ra mataku gedhe. Oh. Dadi ra apa-apa. Kok iso elek ning mata? Njajal keprone matamu. Setan. Aku mesti kapusan terus. Ayo, amuk Surawanata, jabrake panjen padha-padha kae. Jah kula man kalah nggih pangestunipun kawon. Mungsuh Petruk kok nganti kalah iki nek aku isin. Petruk ki ming Panakawan, Petruk ki ming Batur kok kalah. Nyatanipun kawon. Badhe pun isin monggo. Wis ngetokke daya kekuatan nyatane ya kalah kok isih dinekke isin. Kalah ya kalah. Mundur penak. Kono ming karyakon. Aduh mati aku. Leh. Tirtanata inggih mawon. Kowe iki neng Ngastina dadi Kurawa, ning nek neng negaramu kowe iki ratu. Nalindra tlatah Sindhu iki Jayadrata ya Tirtanata. Ratu kok kalah karo Batur nek aku isin. Kajenge. Kok ben. Nyatane yo kalah kok dadak dunekke werna-werna. Kalah yo kalah. Kajigul. Piye, Dur? Lemuk. Kula maju semangat luar biasa man. Kula ngerti nek mungsuhe Petruk karo Bagong, mulane kula maju tenanan. Mergo kula bengi niki ajeng menang kali Petruk karo Bagong. Bol meleset. Oh. Petruk niku tak kula getak gak mundur babar blas. Petruk mati jeneng aku, niku kedhepe ora. Kula tonyo dadane jiek wonten pamrih kula supaya sesek dadane terus teng ICU terus mudal. Ning mboten. Sesek wae ora. Ha terus kula gawake aji-aji utawa pusaka kula man. Oh iya. Pusakamu apa aku urung tau weruh. Pertama tombak. Kedua kala jengking. Kala jengking yargo ngopo? Kala jengking nek gelem ngentuk.
Wah, lalane gak umum. Nah niku kula entuk kula jengking gak apa-apa. Petruk mbel pudel lho Mas. Ah iya. Pudel kula entuk kodhok kelok. Kula beto kula templek kulite Petruk gak mlonyo babar blas. Tikus wilok. Lupane persis sampeyan, Man. Kula ke nyokot Petruk gak apa-apa. Terus kalah. Petruk ngantun kula jeblek. Kula jajasi kula dibleseke tek lepari kula banter ora kapake iki. Wis pasrah mawon bagok. Bedek uwe dhuwur banget kejeloke sirah kula bres. Kalah, Pak. Kowe iki kadang nata. Ngerti ra? Dulurmu sapa? Koko Prabu Duryudana. Koko Sinuwun Duryudana iki ratu ngendi? Ngastina. Lah aku iki padha karo kadang ratu Ngastina kok kalah rupana kawan nek cara aku isin. Nek cara kula biasa. Ora isin. Lah. Isin go melem ilang. Lah niku nek isin mesti melem kok. Panjen kandan-kandanane nyaya tenan. Kurawa sapa sing urung maju? Watak. Watu titikan. Citraksi. Keman. Maju po. Mungsuhe apa, Man? Mungsuhe Petruk karo Bagong. Wah, kere. Heeh. Pun selo. Wis. Kula sing ajeng maju metoke Petruk. Rene to, omongan kok ning jero kotak rene. Delok rupane wis guyu arep mungsuh Petruk. Petruk iki wong loro sauden telu saurupan. Niku wong ora duwe niku mung wong kere. Heeh. Lah. Lah kok wani karo Kurawa niku wis jejeleng nyawa anu. Nyawang gegelaring jagat seming rembulan. Heeh. Padha karo niku kepengin angok-angok sapitan neraka jahanam. Mangkat aja kowe ngomong ndak aku melu asma. Aku ngomongke kowe omong ki melu sesek e. Kula aturi semigawan. Petruk. Edan kowe. Wani karo Susata Kurawa iki Raden Asu anu Harya Citraksi. Tinjau akhirat nyawamu barat. Kaget aku. Menungso kaya kowe. Lah kok dadi kowe ngobrak-abrik Kurawa, anggepmu kowe iki kok kaya wong ampu-ampu dhewe. Lenggah sik. Kursine ndi? Ora sanggo kursi, jumeneng sik. Kula tak omong. Omong. Kleru nggon ngomong tuthuk gundulmu pecah dadi papat. Sampeyan niki ajeng napa? Lho, nglabrak dapurmu. Nglabrak kula. Heeh. Sampeyan sih seneng wayangan mboten? Isih. Nek isih seneng wayangan bali. Lho, sebabe niki nek nganti piyai sing nonton iso akeh. Iso akeh panjen. Niki nek kowe nglabrak kula, niku wong nonton kabeh do surah kabeh. Jualange Petruk. Jualange goblok. Petruk kalah karo Citraksi, iki bubar kabeh, sepi. Terus ora ana wong delok. Luwe-luwe sing di omah kagol ora diundang wayangan meneh. Niku nek menang sampeyane, nek menang kula jelas niku do sorak-sorak do keplok-keplok sampean diajar kok. Sesuk diundang meneh mergo gayeng. Wo. Ngono ya?
Dadi nenek aku ngajar kowe piye semene iki mesti do gelo kabeh do bali kabeh ingone ra ono sing mangan sing di omah tuna ya turah akeh ora ono sing mangan ming basa mergo Citraksi menang nek Citraksi kalah piye semene iki do seneng jualange dialem-alem sing di omah ya puas sesuk taun ngarep nek ewuh nanggap meneh betul Nenek ngono aku cocok karo kowe. Nah. Mula Petro wis penak kene ngono ya nek perlu semuri tutuki ndase. Iya. Bebeben sesuk wayangan meneh. Aku jaluk pamit. Sing hati-hati. Kok kaya ora weruh tim telebu. Kaya ora weruh le gelut kok wis mulih pun kok mulih pelajarane wis rampung jane piye jane man kula kandhani nggih man niki kula wis ketemu karo si sapa Petro Pak Petro kula tantang Tro kok kowe apa aku sing mati nek aku sing mati aku tulung dicopke ben urip meneh. Ora usah ngono to. Sing serius to. Petro kok kula tantang ngoten niku ciput. Apa? Raine putih. Pucet. Terus Petro omong kali kula. Ndara Citraksi, sampean seneng wayangan mboten? Kaget aku. Kula kaget, Man. Lho kok ngono kata-katane Petro. Aku isih seneng wayangan. Lah, nek isih seneng wayangan sampean sakniki bali. Lho kok ngono Petro? Lah iya, mergo nek sampean menang kalih Petro, niku penonton semanten iki akeh sing saka pundi-pundi papan niku bubar kabeh, mulih kabeh. Karo do bengok dalange Petro. Dalange bengok. Citraksi kok menang karo Petro. Terus sing di omah gelo. Pak Kuswati lho. Lho kok kenal? Lho, kula wayange dheke. Oh. Oh, ora. Ditanggap meneh. Napa sampean gelem dadi wayang bosok ning jero kotak? Ora tau dienggo? Iya ya. Iya. Mula kudu sing etis. Mikir kudu sing nganggo pemikiran yang ketemu nasi nalar ya dadi nek menang kowe cetha ora wayangan meneh yakin aku do nganggep nek sing lakoke wayang ya ora waras apa ana Citraksi kok menang karo Petro niku lakon apa kula tak takon ya ora ana mula tinimbang kula njotosi Petro monggo Petro kalah terus surat wayangan meneh alung kula ngalah ning tetep wayangan lancar seni dan budaya akan menjalar di seluruh dunia. Iya. Begitu? Ya. Paham? Kula tak ngaso. Ya. Kula niku apa anane, Man? Nah iya. Lho, bener ta? Bener. Mbambangane ra wayangan. Ha iya. Lah tetep wayang niku eksis. Eksis ya apa? Eksis niku penampilan terbaik. Wow. Ngoten lho. Sampeyan ora milenial. Patih kuno. Kuno ya ben. Hah. Niki berarti niki berarti Kukurawa sing ajeng maju kula cegate aja maju ya, Man. Lho, lah ngopo? Mengko ndak ditanggap meneh. Peperange cukup semanten mawon. Nek nganti disengini sinuwun Prabu Mandura, kula tak matur sinuwun Prabu Koko Prabu Baladewa nek nganti Koko Prabu Baladewa menang karo Petro, Koko Prabu Baladewa ning kotak ra iso main. Pun nonton mawon. Kok sesek lho dadaku. Gagas menungso siji kae.
Rumangsa. Citraksor nanti. Arep maju perang rasa. Mlebu kota. Iya, iya. Wila dicegati tenan. Angger maju dicegati dun. Menggari kowe sing durung maju le. Maju nggih. Sak madya mawon lho, Man. Iya. Nek kira-kira kalah ya ora usah dipaksa nggih. Petruk Bagong. Mungsuhe iki werku darane Ngastina le. Cencang jenggot kronca.